Samuel ingkankinase honing Gusti Yesus sugung Pinangange hon RENUNGAN padinan GiKji Puranttara dinten Kamis Wage Surya kaping sanga wulan Oktober tahun kalih hewu selangkung gula Yuusua Agung ngajak kita sesarangan maus kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking serat kalih Timotius bab Setungkell ayat 13 Temugi wolas kanthi JEJER BONDO kang endah Serat Kalih Timotius Bab Setunggal Ayat 13 Dumugi Lembaga Alkitab Indonesia Beso Jawi Tahun Setunggal Lewu Sangatoh Sangan Doso Lan Kuwas Ayat Sekawan Rojo Bruno Kang Endah Kang Wosti Piyata Ake Dening panjenengane Marang Kito Iku Reksanen Kalawan Roh Suci Kang Dedalem Onoeng Kito Haleluya Amin Pasamuan nganggen aseme wonten Gusti Yesus saben tinten gesang kita tansah pinanggeh kalian ewah-ewahan pancopen lan pepalang. Kadang kala kapitadosan kita karaos ringkeh kadestine nalika kabetahan boten kacekapan, utawa nalika wonten raos kuciwa dhumateng pepodo Nanging Rasul Paulus paring tulodo, bilih kapita dosa sejatos menika sanes kapita dosa ingkang tanpa kasedihan. Nanging kapita dosa ingkang tansah ngadek sanajan wonten pancoben. Nalika Rasul Paulus kaserat wonten ing pakunjaran, kata rencang pelados ngarahaken panjenenganipun. Nanging sanadian panjenenganipun piambak, Rasul Paulus tansah setya. Amargi pitados bilih roh suci tansah nuntun lan kuyung Milo dawuhipun dumateng Timotius menika Reksanan kalawan roh suci. Tegesipun pepetan menikop bondo kapitadosan pangandikan Gusti ingkang kedah dipun reksa kanthi katresnan lan kasetyan. Gusti paring piucal bilih kapitadosan sejatos menika boten gampil kenduk. dosan ingkang Mekaten saged kasumurupan saking kasetyan kita ngadosi Gusti. Kados ene Onisiforus ingkang boten lingsem nueni Rasul palos wonten ing Pah Kunjaran. Panjenenganipun dadosaken kapitadosan menika kawujud wonten ing gesangipun. Boten amung pengaken lesan menika tulodo bilih kapita dosan ingkang bakoh menika kapita dosan ingkang kebak raos katresnan lan ingkang ingkang nindakaken peladosan kanthi manah kang nyawiji kalian Gusti. Mila nipun para sedherek sedaya pasamuan GKJ Purwantara kaajak supados ngreksa bondho endah ingkang awujud kapita dosan sejatos ingkang sampun dipun paringaken dening Gusti. anani kanthi pitulung sang roh Suci ganthi katresnan kasabaran lan kasetian amargi kapita dosan kang bakoh menika sanis- kapita dosan kang boten nate dawah ing pancoben nanging kapita dosan inggang tanansah ngremboko amargi Gusti... ingkang tansah... nyingkuyung Amin tuntunan Banyu Raos nopa wujud iman ingkang sampun Kula lan panjenengan wujudaken ing gesang padintenan. Pandonga. Duh Gusti, matur nuwun awet badan lan kasantosan jiwa ingkang sampun paduka paringaken dhateng kawula. Duh Gusti, mugi suci paduka tansah nyemadani kawula ing saben wekdal. Mugi kawula tansah setya paduka lan saged nindakaken utawi mujudakaken iman kawula ing gesang badinten kanthi raos bungah lan syukur dhumateng Amin.